Sumanggul. Wah, Sumanggul. Wah, Sumanggul. Goblok. Kuwe ngane. Hei. Piye? Iso kawujudan karo. Heh, Nah, kembali. iso. Stop. Aja perang. Aku mau kesel. Kowe ngibel apa? Aku ra gewel dadeh. Goblok. Iku lho seneng ngisor. Dileh. Iku lho. Jajal, kowe mleding. Kowe mleding. Ya. Ngene. Ya. Asik. Yes. Iku. Lah. Iki. Yes. 1, 2, 1, 2. Wah, Sumanggul. Wah, Sumanggul.
Saya mundur. Woi, apa kowe mlayu? Kowe aja ketak-ketik. Aku ketak-ketik bergolong kowe. Soe wedi. Yo, iku ora perkara wedi awake dhewe. Lah terus. Mas, anak mas. Waduh, ya aduh, malah mbak. Aku tak dulu ya, dulu aku. Trocok. Sedih beridil jaluk nih lah ya lang apa sedih beridil sukun abang jaluk nih lah ya dilene iki apa Rek bobo, aja diwalek, bro. Cang, aku jauh dute cang, Tasku teles mas, aku ngurusin tasku sih. Cang, kowe kok nganggo batik, cang. Kaget aku, aduh kaget tenan aku, kaget. Aku datang ngurusin tas. Tuju aku. Hei. Aku mati. Kacau sebut. Balik ayo. Balik ayo. Nang piye? Tak cek. Mama. Dolanan nete. Mas, udah lagi piye mas? Bocah iku gratisan seneng. Awur. Bocah iku kok nyerah. Mas, tolong mas. Udah lagi piye aku balik. Malah tinggal ini balaku apa? Udah ya. Dua, matur nuwun. Oh goblok, aku gak iso nyekeli. Hah? Ndi? Aku gak iso nyekeli ra duwe tangan. Lho, rada mlayu. Lah aku terus piye? Oh. Tolong. Hidup bocah ini. Bocah ini. Jangan tinggal. Wah, senane. Beda kete. Lah. Apa? Wegel apa? Itu gue bener hujan. Tunggu bener hujan.
Dongo ben ora udan. Goblok. Goblok ora mandi. Aja ndonga, aja ndonga, aja ndonga, aja ndonga. Disko ayo. Ayo disko. Iso ta ora? Ya. Ceng goblok. Musiknya dikandani. Goblok. Goblok. Lah, iki lho lagi muni. Musiknya leren. Ditutup lho. Goblok. Palu mlebu.
Aku jaluk mangan le.
Sing gedhe pangapuramu. Lah kepiye? Merga kowe goleke pangan ora tak pangan. Kowe goleke suket ora bisa gawe. Barang Wareking weteng. banyu. Dumplang. Bung. Ngene, Iya juga mercu. sadurunge tak bacotake mung aku iso donga. Apa donga? Mergo dongaku ki donga kang ikhlas lahir lan batin. Amin. Kanggo dulur-dulur ana ing Tasik Agung utamane kang kagungan gawe. Kapan keso? Dongaku bisa umur panjang. Amin. Kirane rezeki kang lancar. Amin. Oleh kaya kang berah lan turah. Iso kanggo bayar bocah sekolah. Amin. Urane iso kanggo munggah Mekah lan Madinah. Amin. Kapan keso? Uga iki mau ana Masyarakat. Sutresno, para Sutresno kang wis demen karo keluarga Wahyu Manggala. Ora ketang mung sithik uga menehi pangan aku lan kowe. Uga wae kang nom bisa cepak jodone. Amin. Kang sepuh umur panjang kang duwe loro bisa waras walaya kemain jati. Amin. Amin.
Sinajan iki udan kang berkah. Amin. Udan rezeki munggo ingkang kagungan gawe. Amin. Bisa ngademke pikir, ngademke ati. Wong wae ngene. Piye? Saiki aku ora mangan suket, Dibacotno iki. dibacutke. Dadi kaya ngopo kabeh. Mau wis gawe senenge keluarga ning tasih aku. Tak karo tekan aku ya. Iya, Jum. Apa kan, Jum? Kowe kondo ora gelem mangan suket. Nah. Saiki panganku abone jalma menungsa. Wah, teku. Gombeku gede bocah. Saya kaya wara. Wis diren ora gelem mangan langsung. Malah bedal. Jaluk gede menungsa. Daging menungsa. Aku menungsa ning piye? Dene. Panganku bocah umur 10 tahun ngancik 12 tahun. Cek, Cuk. Kira-kira kene tak sagung ono bra, Cuk. Kula ngancik 12. Umure 10 tahun ngancik 12 tahun. Kira-kira tak sagung ono ora? Bocah ono. Ono ndi? Bocah kan lho. Ndi? Sebabe apa pakanmu kok bocah sing umur 10 ngancik 12? Bocah sing ora manut karo wong tuwa. Bocah sing ora sregep sinau. Ngono. Kang dadi panganku mula aku golekno ya. Wah. Golekno aja daging bocah tak genti. Bakso. Bakso ndi jenenge? Bakso apa? Bakso mantap nang arep. Bakso mantap ono, Cuk. Daging sapi. Daging sapi. Daging sapi padha karo bathok dadi gede. Oh iya. Sate. Sate. Sate apa? Terus Wedhus. yo Ora doyan ora enak. yo ora doyan. Suwike. Yo. Padha. Suwike. Suwike apa? Suwike bebek. Saya tak suwike kok bebek. Ono kok. Ono suwike bebek. Parang. Aku ora doyan ya. Wah, ora sanggup aku pokok dilekno bocah. Aku ora sanggup. Ah, Ngopen kecile ngopeni kok. engko aku nyekel bocah wong tuane ora trimo aku dikeroyok. Piye pola? Oh, iki wong-wong akeh malah. Kowe golek ora? Agem lho enak daginge lho. Rodok gemoy. Ora Ngono lho. Oh, Ngopen, Cuk. Aku ora sanggup ya, Cuk. gelem Aku iki. ora sanggup. Ora sanggup. Wedi aku. Kowe golek bocah aku. Apa meneh aku nek sanggup. Kowe ora gelem. Oh, Cuk. Kowe ora jawab. Mati didot, didot. Cuk. Lek dhewe, Cuk. Cuk. Cuk, kok tangan, Cuk. Tolong. Dewa harga-harga ambektina dewa wanika
Aja kok batutke nangis. Yen kowe nangis, aku yo kudu melu nangis. Wong perkara apa yo anakku kuwi. Ing atase aku iki menungso sempurna. Semono uga kowe. Nek yo kene kok duwe anak-anak, dilegere menungso. Nang rupane kok jebles kewan. Unduh kowe pakan. Biyen kok nganti aku tumindak culika. Ya mergo-mergo nalika semono kowe nyimpen anane pusaka. Godho wesi kuning lan pedhang Ponto Sukayana. Wekne sedulurmu ilang tanpa pepoyan nang ndi papan dulure. Jebul bareng kowe duwe anak lair. Metu rupane kaya dene kebo. Kok menawa niru karo simbah-simbahe biyen sing kena diarani lembu culung. Dadi ratu ana ing kraton Tunggarana. Kok menawa iku kok ana critane ya Pak, nganti kedadian anakku rupane kaya ning ngene wae ya Pak. Prayogane awake dhewe ora sah cumandha ana ing gembel sekedhi. Ayo sak warga padha ninggalake omah iki. Mbok sak paran-paran wae Pak, nek aku wis ora kuat nandhang lakon. Mergo kowe digethingi kabeh para warga ning gembel sekedhi. Ora betah banjur ngajak minggat. Gambir sekedhi sing babat aku karo kowe. Kabeh iki nunut uripe. Ya kene kowe karo aku ngajak minggat. Ning atiku bingung, atiku nelongso yen saben dina tunggu teparo padha ngece padha ngenyek marang aku, Pak. Ora usah gagas karo tangga teparo. Sing baku kowe karo aku urip tentrem. Sing kudu dipikirake ka anakku si Joko Mercu. Senengane kok ora kerasan ning omah. Isine wong kluyuran. Iki sing perlu diwigatekake.
mau ya ora lumrah. Nyatane ngoten kok. Lah jur kowe yen kandha kaya ngono buktine apa? Ini sedulurku didon mati dipangan Joko Wah, Mercu. mati. Upamane mati sisane wong kene kok datangi Joko mulih. Lah kok ngantos kula bom mulih. Lah kula nggak apa ditambur sisan. Kowe arep dipangan. Dipangan Joko Mercu. Lah jur saiki bocah ning ndi? Sing ngoyak-ngoyak kula. Kebalik. Wis Iya. Kandhaku ki tumus rupane. Tangane ono getihe. Ora liduk jare si gaplok. Kandhaku piye, Pak? Lah iki nak ya ana buktine to. Yen didon nganti dipangan kaya ngono. Saya goreng. Ayo kene gles. Mercu. Kowe iki jane nalarmu piye, pikiranmu piye to, Lele? Kowe iki senadyan wujudmu kaya ngene ning kowe kuwi titise menungso. Sing ukir uga menungso. Padahmu ki ya uga menungso. Lho, kok nganti kowe tegel-tegele tega-tegane kowe mangan karo lekmu didon. Mongko lekmu didon nek ngomong kowe iki wis cilik. Wis bayi cenger. Kok nganti tega kowe tegel karo si didon nganti kok pangan. Mercu. Yen kowe bosen urip kondo karo bapak. Upamane kowe tak pateni tak kubur. Mundhak aku sih nyawang kuburan. Becik kowe tak entul-entuli watu tak buang ning segara. Kowe iki pangan iwak segala. Ayo ngadeg. Bosen urip. Jaluk mati. Ngerti kowe? Sing dikandhakne bapakmu ngerti? Mercu. Yen to pancen kabeh kuwi bener kandhane lekmu pundi? Lekmu didon wis mbok gadhok, mbok ental. Ya ta? Saiki kowe kedadian ora gelem mangan wowoan, ora gelem mangan suket. Jalukanmu daginge menungso. Ngombemu getih menungso. Lek yen to pancen kabeh wis mbok karepake wis mbok niati kaya ngono. Kowe aja nganti mangsa bocah-bocah sing ngombe dosa. Iki lho. Simbok iki wis tuwa. Wayahe sedulur meneh dipundhut sing kuwasa. Mula saka kuwi. Tinimbang kowe gawe geger, gawe onar, gawe kesruh gawe rezeki. Iki lho simbok panganan. Gles. Yen isih kurang badoken. Ayo gles. Ayo. Gles. Wes! Mercu. Malah nyentak. Oh, jebul kabeh wis mbok karepake ya. Kowe wiwit bayi nganti enggokake dewasa. Yen to simbok karo bapak lagi kondo, lagi ngandani kowe. Aja meneh kok kowe getak. Kowe ndangak wae ora tau. Nek saiki wis nyata. Nyata kowe wani karo wong tuwa. Yen to pancen kaya ngono, ora ana paedahe aku di anak kowe, Mercu. Wes. Kowe aja mojokke aku. Sing gedhe pangapuramu. Swara banter ora jeneng aku wani. Lan getak karo tokuden. Mergo kowe wong tuwa sing gak ajeni. Kowe wong tuwa kang nglairake anakku. Aku ora wani. Mergo aku tembung sora. Mergo aku isih tresno. Aku isih seneng kok tunggoni.
Susahe ngatimu. Ora ana wong liya kang ngerti. Kowe iso ngapusi karo bapak. Ning kowe ora iso ngapusi karo anakmu. Aku ngerti panelangsamu. Aku go ngrasake nalikane tangga teparu kepergok padha mingkok. Tangga ketemu padha iku. Sing salah ora kowe. Ning sing salah kowe, Pak. Kowe kok nyalahno karo bapak kuwi dasare opo? Dasare nyata. Kowe wong tuwa ora iso ngayomi marang keluarga. Kowe wong tuwa sing ora bisa kanggo cagak tuwaking keluarga. Apa kowe melu ngrasake apa weruh? Panelangsane simbok. Endi dununge wong tuwa? Endi dununge bapak? Yen kowe ora ngerti panelangsane anak lan bojo. Yen kowe pengen jaluk tentreming keluarga, gambir seketi ora geger. Patenono Joko Mercu. Yo, mercu. Bareng bapak kok melehno kaya ngono. Banjur saiki bapak rumangsani dununge lumpur jebul ning aku. Mergo kabeh warga gambir seketi padha gething kepungsengit karo simbokku. Mergo aku duweni anak sing kaya kowe. Upamane rupamu ora kaya ngene ora ngarah kabeh para warga iki padha gething. Ning ora apa-apa coba metu. Yen aku kudune bisa ngrukunake simbokku lan warga-warga gambir seketi. Aku saguh. Nanging aku njaluk karo kowe supaya kowe aja nganti mangan daginge menungso bocah-bocah gambir seketi. Aku manut kabeh kanggo keluarga, Pak. Waton wong-wong gambir seketi njaluk ngapura karo kowe. Ning sing perlu aku takon karo kowe. Coba ngadeg kok. Kowe kok nganti mangan daging menungso mongko kowe iki anak menungso. Iki lah lara-larae kepriye? Nalikane lek ikan babat suket trijine keplatok getih tak sesep nganti getih kolu tak rasake jebul getih menungso kuwi enak getihe wae seger apa meneh daginge mung nalikane lek gidon tak entekke daginge kaya ora ana wong diaduk sak liyane Joko Mercu, Pak. Jebul kaya ngono kok. Pancen anakku wis kinodratake lair mangane daginge menungso. Yo, rene aku wong tuaku, tak sabuni le, tak golek no pangan daging menungso. Kira-kira sedina iki jatahmu pira? Aku njaluk jatah bocah 3. Yo rumangsa kabotan bapak yen 3. Siji aku saguh le. Siji. Yo, Yo. Kanggo 3 dina bocah siji. yen pancen kaya ngono, kowe perlu ngasuh aku tak rembukan karo simbok. Kono jerup-jerup apa adus kono. Getih tok kaya ngono kok ya. Makne mercu. Jan-jane nek ngrungokke iki apa salah krungu apa piye? Wis cetha kahanan kaya ngene. Yen to anakku ora doyan ngomongan, ora doyan suket sing dijaluk sing dipangan kuwi daginge menungso, getihe menungso. Monggo. Sampeyan njung kandha karo mercu. Jaluk jatah bocah pira? Jaluk 3.
bakal nyuwun karo kersane Kang Kuwasa. Dalane ngendi? Percaya sampeyan. Oh, monggo. Kurang nganti aku nyuwun ngersane Kang Kuwasa wis ana jatah. Sajake kaya wong bingung takonono. Yen iya Kak. Menawi kula tingali sandang penganggone ke kados priyayi pun. Bener panyokrobawane sampeyan. Lajeng paring asma sinten wingking saking pundi negari Ditepungake. Dirungokke. Dijereng goboke. Den Mase Bagus Haryo Jejetan. Mesti wae to. Den Mase Bagus Haryo Jejetan. saking Saka Majapahit. Utaraja Majapahit. Sampeyan jeneng Gadah sapa kek? Ki Ajar Pamungger. Ki Ajar Pamengku. Pawestri menika Bojo kula Kula ngerjuati Den Mase. Mercuwati. Bojone Ki Ajar Pamengger. Jone. Sampeyan kok Lah mboten gelem pripun nganti anak-anak. pun suwek ngaten kok. Sing suwek napane sing suwek? Sing kulite dilempet-lempet ki lho. Tuwek kowe. Oh iya, tuwek. Ora tekek. Tuwek. Mergo seneng yo. Najan tuwa ora dadi apa. Pun jodoh. umur kula niku pun 73. 73. Anjing niki Ngancing. Cek. Gumun aku nyamang sampeyan. Ora ngono sih. Iki desa ngendi? Gambir Sekedhi. Gambir Sekedhi. Desa kok aneh yo kayak nyi. Desa kok aneh yo. Aneh bab napa? Iya wae. Lagi wae aku mlebu desa kene, kabeh lawang padha ditutup. Cendhila dilebeni. Saben ana apa arep tak tekoni padha mlayu. Kaya kuweden. Iki satenane ana apa? Kaya panah. Enten menungso mangan daging menungso. Iya. Kaget aku malah Sampeyan niku. Sampeyan aja kaget-kaget aja ngoyo-woro lho. Saestu niku Ana menungso mangan menungso. niku aneh. aneh Nanging nyoto. nanging nyoto. Aneh wong menungso kok mangan menungso. Ning niku kasunyatan pancen wonten. Cacahe piro? Ya. Mung siji. Lah kuwi mung siji kamangka Gambir Sekedhi iki desane gedhe. Mbok Kanoman lan wargane iki dijak bareng-bareng nyekel menungso sing mangan menungso kuwi mau. Upaminipun wonten nom-noman 100 ngumpul dados setunggal. Nyekel kaliyan wong sing mangan menungso Manungso ki mau. mboten karah wani. Ora wani. Pun meleh kok nyekelnya wong padha mlayu. Lagi jawang wis wis kene wae. Mergo aku kalebu punggawa praja saka Majapahit. Sagaduk-gadukku aku bakal sabiyantu sampean lan Gambir Sekedhi lho. Sampeyanku tegese Lho, rewangi nentremake. Nggih matur nuwun. mateni. Nyekel menungso sing mangan menungso ki mau. Lho, Matur nuwun. Nggih, Den Mas. saiki manggone nendi didoni? Biasane niku teng soringe niku lek perapatan to. Heeh. Lah, nggih ndelik teng mriku niku. Ning mriki gedhe kuwi mau. Nggih. Oh, ora usah kuwatir. Sampean tengok-tengok mangan gethuk. Lho, Nggih. kemulan sarung perugut mangan bubur. Seger. Pun makan iku wau. Wis tenan. Tak cekel ora usah kuwatir. 3 gelas. 3 gelas. Sampean teng ketemu. Nggih. Tak jangkae Sik sampeyan niku yen kendel nggih piandel, yen wani kudu biasa. Ya mesti wae. Maksudnya napa? Aku punggo praja jare. Oh, keris. Enten jenenge. Pusakane Haryo Jejetan. Enten jenenge. Ya mesti wae ono. Jenenge napa? Kiai Kala Munyeng. Lho, Aku ya tau krungu Pak Nek. Kiai Kala Munyeng ya iki. Ampuh. Ampuhe magilo-gilo. Oh, saiki mang cekel. Sampeyan teng kono. Tak jangkae. Kok malah joget? Malah yo. Lontung. Pun. Piye, Pak? Cukup banyu tak sirami. Aku wis kebanjiran aja siram banyu yo.
Cilaka iki. Cilakane nopo? Sampeyan sakara nek pesugihan. Lah wong uripe kaya ngene sampe kesugihan. Ingon-ingone sampeyan iki yo. Nggih niku menungso sing mangan menungso. Kuwi mau nggih. ora usah kuwatir. Den Mas saya Bagus Haryo jejet-jetan ora wedi. Lah kaget. Ya ujuk-ujuk ning guriku jare. Nggih kaget nggih. Kaget. Pateni Mas. Wis Le, pangan. Pangan jatahmu iki Le. Le, Bapak ora usah golek wonge lembu lho. Wonge lembu dadi lokeh lho. Dadi lembu lokeh lho. pangan Le, pangan Le. Pangan-pangan. Adek. Ayo dipangan nih, pangan. Adek. Kowe ora sak gaduh. Goleke menungso kan badhok menungso. Yo. Ning kene wis ketemu sing gawe geger ning gambar seketi. Haryo jejetan wis kadung wiga pusaka. Lho, ketaman pusakane Haryo jejetan kangaran kala munyeng mati kowe. Yen kowe gaman kanganmu. Aku pengen ngincipi. Ngicipi rumah samu rupa kowe mbok icipi. Tak jajahe tak Jajal blakno. Meteng. Ora. Wopo. Yen isih kurang. Yo, Iya. Iya. Geteng ya. Ora apa-apa. Kena tenan iki, Pak. Lah tak balik ngene iki Pak. Njet nek nanti kok mengarep. Apa le? Apa? Apa geteng loro tenan lho. Rincik ora apa sing budi ya geteng. Ibu Pak Pis. dong biasa iki nyokok bokong iki ditepok kene. Ngono wong ono kalemane mengarep. Gus. Kok ngerti nang pengapesan iki? Geteng ya. Kok ngerti men yen awane batak servis. Sopo iki, Pak? Pangan Le. Pangan. Bapak ora usah golekno jatah. Daginge mesti pirang-pirang kilo. Piye mesti oke? Getihe mesti akeh. Lho, mesti bae. Wong emane aku ora doyan. Bapak apa kok ora doyan? Opo? Ampune brengus. Omasamu wedhus kok piye? Wedhus kok. Aku ora doyan. Ora doyan. Karepe apa menungso iki jenenge Perlu sapa? tak takonane. Ora ngono sik. Sampe no lale-lale nang. Anak kula niku. Anake sampean. Nggih. Amit-amit jabang bayi. Kok mangke Bapak amit-amit. Sing kudune amit-amit iku wong wedok sing lagi meteng. Upama roh barang kang aneh. Amit-amit jabang bayi. Aja ngulun kae yo. Kok malah mriki niku pripun? Lah kene nek wong wedok, sing meteng wong wedok. Lah aku ngelanah tak kebuk kene wong sing gawe kene. Sing gawe kene. Tanpa kuwi ra iso dadi yo. Leres. Anak kula niki. Enggak apa-apa ya, Kak. Boten. Mboten napa-napa enten kula pun lenggah. Sejatosipun panjenengan uga piyayi saking Majapahit, rawuh wonten ing dusun Gambir Seketi. Mesti wonten legatos. Pancen bener. Aku golek jago. Kathah sanget teng wingking Bangkok kathah. Bangkok. jago Bangkok ngathah. Sing tak karepake dudu jago pitik. Menungso sing jaduk. Iki ngene. Majapahit lan Granti lagi geger. Kabeh prajurit saka Majapahit ora kuwo. Nandingi kridane wong saka Kabupaten Granti. Satemah Sinuwun Prabu Brawatunjo nganakake sayembara. Ora mawas kae wong kiri maju piling bale-bale longan paribasane. Waton bisa netermake cilik rangket gede mateni Bandar Subali Kabupaten Granti bakal entuk ganjaran. Oh ngaten. Kula saguh Mlepok. Sampeyan wis tuwek. Yo arep mleboni sayembara. Sing aku wae ora bisa. Nandingi Bandar Subali jare. Nandikane sinten kemawon? Iya, aku ngerti. Ning sampean wis tuwa. Oh ngaten. Kula ingkang mupu sayembara, nanging ingkang lampahi boten kula. Jur sapa? Bojone sampean ae. Panjenengan madosi tiyang ingkang jaduk. Iya. Anak Iki anak kula sing jaduk iki. Yo ditari, gelem apa orane?
ganjaran dinemuin buriwaton aku iso gawe mulya ora kepenake keluarga. Cilik loro gedhe mati tak sembadanane. Wong aku nyuwuna karo simbokku. Mergo dongane wong wedok ku mandi lho. Piye, Le? aku mung njaluk tembungmu sak kecap. Bisa kanggo gaman. Ora ana aksi kang mati. Ora ana gaman kang ampuh. Sak liyane dongane wong tuwa wadon. Ya pancen bener apa Kyai Kanda. Ya simbok memuji. Muga-muga anggon jakak jumlah. Ora ana anak siji apa kene dalan uga kowe nyanggo kebarko. Mati jane makin Aku kita lagi. Coba metu. Ayo melu aku Pak. ya hati-hati Le. Aku pamit ya. Hati-hati Le. Mati. Mati maju. Dadi dina iki prajurit kabupaten ganti entuk menang. Nanging senajan to kaya ngono, De. Kowe kabeh aja nganti kendhat ing kaprayetan. Sapa ngerti wong Majapahit iki ngetokke jago anyar. Suara napa iki? Wah, bener bocah bisa deh. Iki ana wujudan sing aneh-aneh. Tenggak mendhuwur wujud kewan kebo. Nggih, tenggak mengisor jalma manusa. Kula takonane ngaten monggo. Kawujudan sing aneh-aneh. Yen pancen kowe bisa tata jalma, sapa jenengmu? Joko Mercu jenenge. Saged tata jalma Kanjeng. Rumangsa gumun sajroning atiku. Ewadene kawujudan kaya ngene bisa tata jalma. Kula nggih gumun Gusti. Gumun nggih. Kowe gumun aku iso ngomong. Pancen gumun. Kabeh uga gumun. Ya. Aku dhewe sing nglakoni ya gumun.
Kuwasa ana ing Kadipaten Grati. Joko Mercu. Pangarsa ing Kabupaten Grantimana ora Subali Bandar. Ning Bandar Subali kowe iki kuwalik. Walik Iya, yen ora diwalik mundak basa. godhog kok piye kok malah Bandar Subali. apa wis ngerti pawongan? Pomo aku ngerti ora takon lan kowe. Yen pancen kowe durung ngerti tak kowe ngerti. Bandar Subali ora ana keloro telu, mung sawiji aku dhewe. Kowe Bandar Subali. Joko Mercu. Sakwise kowe ngerti lamun to aku Bandar Subali sajak ngah rasamu. Mergo menungso kang tak golek saiki ana pengarepan. Yen cetha kowe Bandar Subali. Munggah geger tangan gotelan suku. Wong Majapahit ngranti teka. Wong-wong Majapahit yen ngono cethuk. Yen to kowe salah sawijining minta saya to utusan saka Kraton Majapahit. Iya ngono. Utusan Duta. Waton bareng karo kowe. Keluargaku bakal kepenak. Joko Mercu. Tak jaluk kanthi banget kowe aja nganti nyampuri perkara karo wong Majapahit. Mula tak jaluk kanthi banget kowe becik kowe bali ing dangkamu ya. Aku ora arep nyampuri perkaramu. Mung